Ngarep suwuk kowe kok angel. Kowe request kuwi to, Gong. Pengen aku nganggo kuwi. Ha iya. Ha iya. Jane suwukane rumpil. Iya. Iki gara-gara ora ana cangik kok ngundang. Karo apa macange. Enenge Petruk gareng karo Begong. Nah, iya. Lon-lonan ya, Truk. Lah iya. Iki hajate jan kabul tenan. Acarane ora mung bengi iki karo wingi bengi areng. Ha iya. Wis saka tanggal 10 acarane. Oh, ha iya. Awake dhewe bagian dari random acara apa adat bersih desa iki, bersih dusun. Iya. Bersih dusun kok. Heeh. Nek bersih desa iki sing bersih desa Desa Reca. Ngandani. Iya. Matur nuwun pokoke donga pamuji kanggo warga masyarakat Anggrung Gondok ya Reng. Bener. Kowe niki petani luar biasa, destinasi wisata ya akeh. Iya. Pokoke ora kurang. Kandhane kok. Yo tetembangan yo alon-alon. Iya. Kedetes mak aku nyawang selendang biru. Banter-bantere Truk ora apa-apa. Karo kemulan ora apa-apa. Heeh. Lah ning aku ki ya angin banter ya aku ya kemulan ya blas ya ora apa-apa. Kowe mono kan wong digdaya to, Gong. Kandhane. Ora saking digdayane aku wis masuk angin wingi-wingi yakin. Iya. Kowe iki aja gleleng, kowe iki syukurana, sehat ki syukurana, Gang. Bersyukur dadi wong urip ki sing bersyukur. Ora kena sombong gleleng ngono kuwi dumaliyane do kademen kowe ora dhewe terus anggepmu apa ora. Nek kowe dinahi lara terus jalingi sambat sebut ngarwara. Lho, ngapa? Alehku sombong mergo aku sehat ki rak wujud syukurku to, Ren. Tegese aku ngetokke gelo aku sehat. Alhamdulillah, matur nuwun Gusti Allah. Iya. Heeh, modar gareng lah. Dintahi karo Bagong. Men, kulino aku nek gur dintahi karo dobleh iki aku kulino. Iya. Dipadake sumpana ya kerep. Iya. Anyelai. Aku wae iki tak pisungsungake kanggo ingkang ngersake mau kok. Heeh, Truk. Iya. Janji. Cengkake ini kan. Kuwi cengkake ini kan tak nggo neng suluk. Ha iya. Dadi warna terus dadi variasi. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Mong enaki iki sing kaya Pak Warjo kok. Ati nora tekan batin setiamu. Bagong kowe, Gong. Ya, selendang biru. Ya. Guru pake, ya.
tetep ana janjimu slendang biru. Oh ya mula. Sing ngendang Mbah Yono bengok. Lambemu kowe ora kok Mbah Yono bengok ora. Kowe gojekan iki setengah papan aglokas gara-gara ora apa-apa pancen iki mengko luwih padhang bubare Gong. Heeh. Santai wae luwih padhang ki ora saya adem ning saya malah dadi anget. Heeh. Iya. Men karep bengak-bengok nganti entek suarane. Iya. Mau pamundhutane gladhek glinding reng. Oh ya. Oh ya, gladhek glinding iki mau wis nyawer kok Bu Surata. Iya. Ibu Surata badhe nyuwun jineman gladhek glinding. Ya. Didom ya? Ya. Nek mau bengi sing ngaturke wis Bu nek jineman ki lumrahe kaya Bu Tarni, Bu Tianing nek saiki sing nom-nom. Oh ya. Mudiar ora. Ha iso ora ditanting sikik si sapa Mbak Niken saguh ora ngaturke gladhek glinding. Saguh mboten, Mbak? Saguh ta? Oh, nggih, saguh. Iya. Oh, kowe iki mutusi dhewe ta. Aja sok kemeruh to nek ora roh urung genah kepastiane. Pripun, Mbak? Kintenipun mboten saguh dilemparke teng sing ngendang mawon. Wah. Masalah iki kaitane tak iki sing ngendangi mijil kemijilan ka to, Reng? Heeh. Sekelingan aku. Iya. Butia wae, Gong, Butia. Iya. Coba Gong Butia. Apa gladhek glinding? Ya. Kemana? Udu kuwi. Gladhek glinding. Kok ya mesa tok sambung-sambung ora. Mangga, Bu. Gladhek glinding. Ya. Nenu kinopito. Singatirta mawon. Oh, Singatirta. Singa wis ngarane Tirta banyu singa. Singatirta. Raja. Mangasa. Nah.
Enak banget, cocok ora? Cocok banget. Klop ora? Klop banget. Sinden karo sing ngendang templek ora? Templek banget. Karang sepasang. Oh. Iki wangune iki umpama Butia karo sing ngendang kowe iki cokekan mubeng desa ngono kae. Nggawa kendang kedhen tak kendang. Nek lumrahe cokekan ki siter kok ya gong ngono. Wah, kendang. Oh, model kok. Oh iya. Ambok ora kae goro-goro ngono. Ora apa-apa. Lah Pak Warisa eneng ra ya malah sisan. Kaya Upin Roipin kok. Intermezzo kok ya Pak nggih, Pak nggih. Jarum black kersa mboten Pak jarum black. Watake gareng iki lho jan. Kersa jarum black. Esu. Tuku. Anak buntute. Larang udute kono ereng karo udutmu. Apa udute? ST12. Wah. ST ya tentrem wah larang kuwi rokok obat kaya terus. Ha iya, mula kae ajeg sehat Pak Warisa kae. Ajeg sehat. Iya. Heeh. Nanunine. Aja geseh to. Nah. Anto daya Antuk Jaya. ya rohani rara Ruhani rara. rasa Maria tan kendetmu kareng rasali lagawasu kaing indriyatan nasuwala tenan rasa semangat kang petengki nawe padang sinegat ning lawanan Semar ki jelek sak. Semanu gara-gara agi wae kok semare wis metu ya ora ngembuh. Semare kemeton lambemu. Iya. Cahya katri tri tri bosnya wicici Nangdutan yang wayahe sesuk nangdutan kok. Santai wae. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Takbir. Allahu akbar. Kaya arep merangi Israel ora wae iki. Iya. Bu. Terus ki, Bu. Kelangan enggak ngaya iya sing diparani mau ya wong sing luweh tahu kelangan enggak iya manane anu to Mas Roni Awe to heeh Adi Wagimen iya iya ngono kae di video kok nek wis waras diduduhke isin kok iya Sreku manyar bendek
diaturke panjenengane Ibu Suratareng. Ya, muga katampi srana jampi saya panglipur. Iya, wah, dinikmati karo leyeh-leyeh. Heeh. Seneng aku. Hiburan aku. Piye apa go mulih Gunung Kidul wae? Wes. Mangentek-entek liwetan. Ya. Sing alus-alus wis diaturke, Reng. Ya, wong mau bengi ya wis wah wis ora kurang-kurang le gojekan tembang-tembang kuno mah bengi ya wis ditokke. Heeh. Sara Yuda. Sara Yuda ora Sara Buddha. Iya. Lungeng gedhe. Asik ya, Tru. Asik. Pokoke Kurawa ki diece terus entek-entekan ki wis yakin wis ora ndek kekuatan apa-apa. Nah iya. Sing ora usah diperangi fisike ning mentale wae ya, Tru. Ah iya. Wewatekan kaya ngono kae iki wong-wong mental-mental ABS ki can ngono kuwi. Nah. Pokoke diece terus digarapi terus ora pamit dhewe. Kandhane kok. Ah iya. Ah, iki gak apike piye? Iki gandeng Kurawa wis do lunga, Gong. Heeh. Kurawa wis do lunga. Ayo matur ngersaning Begawan Kasidin, Kesawa Sidi. Ah, Kesawa Sidi. Heeh. Matur apike piye? Ah, iya. Ya. Kandhane kok. Loh, Tru. Kok gunung ana ndi? Ndi to? Loh, Gong. Mak klontrang ngono apa ya, Kang? Wong lusat-lusat apa ya? Mbah. Sik, iki kok aneh-aneh perkarane. Heeh. Mau eneng gunung kok arga Kutha Runggu ki. Wah, gagahe ra elok-elok. Gagahe ra eram kok gagahe ra elok-elok. Ha iya. Lah kok mung dadi hamparan pasir kaya ngene, Kang. Sik, iki ra beres iki, Kang. Dan kaya ngono ta jebule. Oh, jane ya ora patiya gedhe. Ning kok saya adem tak sawang kok saya ora enek. Ngapa itu, Tru? Ilang tenan Gong gununge, Gong. Ilang? Heeh. Waduh. Ah sing duwe piye? Ah nyileh gununge liyane apa? Iki perkara nek gunung liyane ora apa-apa. Lah ning Gunung Kutha Runggu sing ilang ki. Kamangka ning lengkahing Gunung Kutha Runggu ki pertapan Kutha Runggu mau lho, nggone Begawan Kasidin ki mau lho. Nek gununge ilang ya pertapane ya ilang Nugong. Wah, piye iki? Ah matur Ndara Janaka wae le. Ya mulih, ayo.
wiyat mantyan aku mlebeting tuwaja suwuh prasto kayu kakak prapa pos itu anjrahing bumi Oron mawara kadya penganin kukelambar sumeber Wauta Prajarira Panakawan Petruk nyang Panakawan Bagong Ingkang sami manajar awit kagiat nyumurupi kawontenan. Arga kutha Runggu ingkang wis ical rata kaliyan Bantala. Prajarira para Panakawan nyaringi wekdal melajaripun prasata Kurawa. Sinawang saking katebian Yayah Sela Blekiti. Selarane amatu Blekiti wis ngarani semut. Teges kaya semut mijil saka sak ngisore watu yap Prajarira Sangya Prasata Kurawa. Kocapa ingkang mapan wonten sawijining pertapan kang aran pertapan Candramanik. Ing kono lenggah Pandhita Bagus tintrem ing Waradaya nggenya lenggah wonten madyaning pecerabakan. Sangka tentreming tias temah kadya mapaning Yawana Dewaya nuntuna ngaparang tias kasarasaran Ambak-ambak sinebelak maruta kegancangan anggegana temah
sirna sinapu dening sarating Sang Hyang Arga ingkang nedheng manjer wonten ing madyaning Aratri. Ing kono pinuju lenggah ing madyaning pecrabaan pandhita kang tumanter tejane nyayah sarating lintang Panjrahina. Wusana pernai dewi-dewi lamun kecarane Pragusa Buta Paracika Dewa Wisik Nalendra ajejuluk lamun to pandhita wenang pepalap Sang Tapa Begawan Kunta Wibisana kaya nedheng nimbali dhateng miswanipun kang putra ing Singgelapura nenggih Sang Prabu Bisawarna mangkono pangurucitaning driya Sang Begawan Kunta Wibisana temah kawedharing lisan Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hangu katingeni caritane andelira Sang Prabu sasra bawing mes mati aran pate wondo lelabuhan nipun tan kinelung tripara para guna purana ingkang den tepi nuhoni trah Iwang suksmana mangan dilinungi Hung bawuna langgeng sinunggi jatan awrat ora mengko dhisik nggih rat majaku bocah bagus bisa warna
Atmajaku bisa warna padha kanthi harja sak sowanmu. Nggon pun Rama nimbali kelawan sowanmu nggih bisa warna. Nunamit pasang kaliman tabih. Sinabeta ing ila-ila tinebena saking siku dendhaning Bathara. Mumangke Kanjeng Rama Penemban. Kepareng paduka Kanjeng Rama Penemban Kuntawi bisa nami jejateng pisuwanipun. Ingkang putra pun bisa warna kepareng wilujeng sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nggih. Atmajaku bisa warna tak tampa pangestuning wong atuwamu wae tampanana ya nggih. Nokno nggih sampun sanget anggen kula pundi. Mesti gawe kaget manahmu, gawe kaget gurawalan penggalihmu. Apa kang dadi wigatine wondinipun Rama nimbali kelawan pisuwanmu nggih bisa warna. Sayekti pun Rama mung arep paring dawuh sarta pun Rama mung arep paring pitungkas. Ingkang pungkasan ya ingkang sepisan uga ingkang pungkasan wektu iki. Pun Rama mung arep matur sarta arep dawuh kelawan jeneng sira minangka wakiling wong tuwa. Merga jeneng anak mono nglungguhe klasa gumelar wajibe mung neruske apa kang dadi lelabuhan kang sarta apa kang dadi gegayawane wong tuwa. Jeneng anak mono kudu bisa nerusake sarta bisa mulyakake marang derajat pangkat saha kalungguhane wong tuwa. Kepareng paduka Kanjeng Rama Penemban. Pun Rama bakal paring dawuh ingkang pungkasan kelebu pitungase pun Rama ingkang pungkasan. Nggih. Terusna ya nggih. Anggonmu mengko bahat perintah negara ing Singgela. Terusna kang sarta bacutna. Sarta aja kendhat nggonmu tansah nggunakake laku hukum kengaran sama beda dono denduk kuwi tindakno lire apa jeneng Nalendra mono kudu tansah nindakake marang bebener njejeke marang perkara adil mula kang saka kuwi pun Rama paring dawuh kang mangkene iki merga ora suwe meneh kala mangsa titiwayaning mangsa kala wis nekani ora suwe meneh pun Rama bakal manjing ning alam pamancet moksa manjing alam pamoksoan sowan ngarsaning Gusti ngakarya loka nggih Atmajaku bisa warna. Rama Penemban Sudarma ingkang dahat kula bekteni kula asi nyata paduka menika tiyang sepuh ingkang wiwit kula alit dumugi kula diwasa mboten kendhat paduka Kanjeng Rama tansah ngemong dhateng jasadipun kang putra pun bisa warna Duh Kanjeng Rama sedaya lelabuhan paduka mriku pengangkah kula jur nyata kula menika minangka jejering anak kedah-kedahe kula kedah males budinipun males labuhanipun yang sepuh kula nggih paduka kang minangka Sudarma kula nanging ingkang menapa dereng paja-paja lampah kula anggen kula badhe males menapa ingkang dados budi paduka anggen kula gadhahi utang labuhan utang budi lan paduka tiyang sepuh kula kaslak paduka murat kasedan jati Duh Kanjeng Rama dosa menapa ingkang badhe kula sandhang sasar susur lampah kula menawi kula ngantos mboten saged mulyakaken dhateng gesangipun tiyang sepuh bisa warna kula teng timbalan
Aja banget-banget nggonmu kedelarung-delarung, aja banget-banget nggonmu nangisi marang uripe wong tuamu. Pun Rama bakal manjing alam pamancat iki mertandake yen to pun Rama wis tutuk sarta wis rampung kang dadi kewajibanku. Nggih. Inggih. Sing jeneng males budine wong tuwa, males kang dadi labuhane wong tuwa mono rasah. Dadak kowe munjung ingkung gajah paribasane nanging jeneng anakmu mung tansah tumindak adil, tumindak becik, tumindak laku kang utama. Ora sandadak munjung ingkung gajah paribasane kowe tumindak becik wae. Najan pun Rama kuwi wis ora mapan ning jagat. Pun Rama manjing ning alam pamancat kuwi kaya-kaya wis mapan ana ning telenging swarga. Senajan to mbok menawa pancen akeh dosa lupute pun Rama ingkang keduga durung bisa diapura dening ngersaning Gusti nanging jeneng anakmu mung kudu tansah njaga sartane kudu tansah jejeke marang jenenge wong tuwa. Jenyatane anakmu lairake saka nggo garbaning ibumu kuwi wong tuamu. Lah bapakmu iki sudarmamu, aku mbiyen momong kelawan kowe, saiki wis tutuk nggonku momong kelawan uripmu. Ora sandadak kowe kudu munjung ingkung gajah paribasane, kowe ora sandadak momong karo wong tuamu. Tumindak becik ya nggih. Njejekno laku utama, njejekno laku utama. Kang mangkono, yen to kawulamu tentrem, pun Rama uga tentrem nadan mapan ning alam kasuwargan. Wis saken dawuh. Kula kinten boten wonten ginanipun kula tangisi. Kula kinten boten wonten ginanipun kula tangisi. Nyata paduka Kanjeng Rama. Jare ora arep nangis. Nuwun sewu. Punika Nalendra. Nggih pari kedah-kedah. Katingal gagahe. Kudu katon perbawane. Nah, ngono kuwi. Ratu ki kudu bisa mangreh kawula. Dadi pengayomane wong sak praja kok nangis ki nek cara pun Rama isin. Inggih. Inggih, Kanjeng Rama inggih. Jare ora arep nangis kok. Mesone tesake punang waspa nggih. Bisa warna. Gelarmu kuwi ratu, kowe kuwi Nalendra. Nek nangis kaya ngono ilang gagahmu, tiwasle kowe malang kerik. Tiwas kowe malang kerik ilang kawibawanmu. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Lilanana kula nyumurupi kawibawan paduka rumiyin. Rikala taksih mudha tumaruna. Tasih madeg satriya. Usik kok tembungmu kaya ngono. Nuwun sewu. Mboten ketang saubengan rong ubengan. Kula kepengin nandingi krijanipun Kanjeng Rama Penemban. Ya, tak legani. Kowe ngejak perang ngono to, ya. Tak legani. Diusap punang waspa. Dilangi luwe. Ratu kok ora duwe wibawa. Ayo, mara. Sak selagamu tak kandhani kadigdayanmu. Ketokno kaprawiranmu. Katokno budimu. Prabu Bisawarna mati dening aku. Iya, ora sandadak nangis. Dosa luput kula nyuwun pangapunten. Kature arep perang kok ngluruk tanpa daya. Ayo.
ketokno budimu katokno kaprawiranmu Kanjeng Rama. Surem diwangkara kengken lir manguswa kang layun denya ilang memanise wis ngono jare arep perang sak solahmu sak kridamu tak ngadeni tak turuti panjalukmu ingkang pungkasan iki. Merga pun Rama ya ingkang pungkasan iki tok rangkul pun Rama pungkasan iki mbok prangguli kaya ngono. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi laku jantra kula anggen kula mangres sangjaning para kawula wonten praja negaring Singgalapura. Sageta gangsar lancar mboten manggalangan setunggal punapa. Ya tak pangestoni wong tuwa bisane mung pangestoni Kanjeng Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kece wali kece setan wali kupir. Ana pendhita bagus manter tejane. Ora kosike aku kaya ora pangling. Lho, adikku Gunawan lho iki. Gunawan. Wah. Sang Hyang Tata Kelana kalayat agut maringgut Syunga kang mawingis-wingis Kura rupa reka kiri Gunawan kowe tak ranggul kok mung meneng wae apa kowe lali karo aku Gunawan. Kebangetan. Kebangetan nggonmu ngilang-ilangi aku ki dulurmu tuwa tak rangkul kok kowe babar pisan. Ora wano karo aku ora ngosike. Iki ana wujudaning bangsaning Gandharwa kok ngrangkul karo aku kowe sapa? Lho. Pangling karo aku kowe aku kadangmu panglebur gangsa Gunawan Sukmane Kumbakarna iki. Kakang Mas menika. Ngandika Kakang Mas. Iya, wah. Wah, lajan wis kele-kele kabeh kaya ngene. Glutrik kabeh. Keblungan pindho ya. Dedok dung dung dung. Dedok tiung. Wah, jan kedarang-darang ketuyung-tuyung uripku ning alam kasuwargan.
Kados pundi kaunteranipun lah kok meso mandhap teng jagat. Ala aku ki urung manjing swarga ya. Wong aku diapusi karo kakangmu ya Kakang Dasamukawa. Diapusi jare iki swarga pangrantunan. Bul pangrantunan ki tegese swarga wong ngenteni sing dosane isih akeh. Kuwi udu swarga sejati ming diapusi aku. Bul ming ruang tunggu. Kapusan aku. Nggih. Kersanipun kados pundi? Tulungono aku Gunawan. Oh. Tulungono aku Gunawan bisa apa aku iso methuke marang kasuwarganku. Kapan aku iso mancing swarga? Oh. Nuwun sewu Kakang Mas, panjenengan menika dereng tutuk nggenipun nglampahi gesang pramila dereng saged mapan manjing wonten ing swarga. Urung tutuk lek urip piye? Kemutan menapa mboten? Riyen arikala mapan utawi panjenengan tasih gesang wonten ing Madyapada. Panjenengan mboten kendhat mung tansah nindakaken tapa nendra menika. Menika ingkang dadosaken srana panjenengan mboten tutuk gesangipun. Mboten tutuk kewajibanipun panjenengan nglencati tanggel jawab pramila keduga dereng saged manjing wonten ing alam kasuwargan. Oh ngono. Nggih. Seranane aku kudu linahake meneh ing jagat. Mbok menawi mekaten, banjur sapa ingkang kudu tak mung jagate? Aku kudu manungsma ning angganing sapa? Mbok kowe wae. Nuwun sewu mboten saged menawi kula. Ngaten kemawon, nuwun sewu. Panjenengan Kakang Mas Kumbakarna klaturi madosi wonten pundi drenipun Satriya Anjadipati ingkang kasih Raden Haryawerkudara. Piyantunipun gagapi deksa Kakang Mas. Oh, njaluk pamit. Wah. Wah. Yo ngaracut, oh sekawan. Napake kridaku goleki ning endi dalan kamukswanku. Linang numpak andang bel krengko dan seterusnya kae wis irim-irim ras wangi wis ditokke ya Kang. Heeh. Karo sindane iki bengi iki wis aktif meneh to sindane. Iya, wis mambengi jan sekele-kele kaya kere kae. Iya. Iki wis dicas awake Kang. Heeh. Mambengi wis do entek baterene, saiki diganti baterai sing luwih anyar. Ya, apa? Alkalin. Ya. Alkalin ora alkalin. Ya. Milio sinden, Gong. Oke, sinden. Takon ngadeg. Ya. Kelera-kleru kae. Goro-goro Pak Cangik. Pak Cangik. Ayo, Dek. Apa Mbak Okta? Oh ya, Mbak Okta. Kok seleramu ora kena bodi sing kowe iki mah ben marem kok aku nek Mbak Okta sing nembang ki aku marem. Oh iya. Lah nek liyane ora sing nembang liyane Mbak Okta ora marem ngono. Marem. Iya. Benar bahwa sebenarnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Iya. Dan oleh sebab itu wonten dawuh Mas Bagong. Ngadeg no. Oh ngadeg. Jenengku ki Okta Udu Wardoyo, Dik. Wardoyo ki sing demong ora iki.
Siwar. Wardaya. Bancaan meneh salin jeneng. Iya. Nembang Mbak yo. Oh nggih. Aku suwe ora tau krungu tembange kuwi. Apa? Ampun sik angel-angel. Mboten. Nek cintaku sekonyong-konyong keder pripun? Lali. Ayo kuwi karang Lah kula niku lagu anyar mboten apa lagu lawas lali. Mati wae, Mbak. Weh, Lambemu kang ora. Apa piye anyar lali? Apa anyar rapal lawas lali? Iya. Subhanallah tenan kok. Iya. Maha suci Allah. Iya. Apa liyane kuwi to, Tru? Oh iya sing aja sing kuno-kuno banget ya ora. Heeh. Iki anyar, Mbak. Kudune sampean kelingan. napa? KITIR Sumilir. KITIR. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, engko ndak kleru rujak jeruk ya. Kudu cetha Kitir Sumilir. Mekaten, Mbak. Kumrece ing banyu kali. Ora. Dede sanes niku. Nyanyi. Kae beda kae Ketaman Asmara. Ketaman Asmara. Cross check sik, Truk. Ngapa? Sing Jaipong isih sugeng apa ora? Oh, isih. Absen ya yang Jaipong. Kok tembungmu bali. Isih sugeng apa? Tegese iki urung ngantuk, urung entek baterene ngono lho, Truk. Oh iya. Ah, cetha isih sugeng paripurna ngono kok kowe iki. Ngawur. Iya, Gang. Di anu, Mas. Kuwi sampling kendang Thailand ana ora? Ni tak dundang kok dundang tak dundang tak dundang. Ben kaya ning pinggir pantai rasane. Oh iya ngono to. Ya. Ya. Ayo Wardaya men park kae, Tru. Engko nek bali saka kene jenengku do nyeluk Wardaya kabeh. Wis sisan bancaan ora apa-apa. Yo, War. Heeh. Joget sing tenanan. Ya. T, J, aro, lo. Le nyaman. Wardaya goyang. Ojo Wardaya goyang ngene iki lho. Ora apa-apa, semenang bengi iki tok. Sesuk bali okta meneh. Nggih. Anganku tambara alam benega ngitong lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi itu tak sentong lalu itan lembung kang rerambatan sekarang makan karo omongan cengen tak goleki ana ngendi si pancerina Rina wengi wewayangmu beda atiku Singa terata saumpama kapan bayang aku bisa ngegap
Aku samar kuwatir ngutap babah sekarang makan ing ana-ana jangan ngalangan mau koma tunggu nangete sing beda kanggo nalasi wong-wong Tampane pengendange batang. Gedang batang. Batang. Oh keseselan bae kok. Iya. Yo, Mas Gale, monggo. Anganku ngambara anembus mega ngitong lintang sesu padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerena tak titipi kidung tegetak ing jantung lungitan lunglungan kang rerabatan among sarang ranggen jiwaku tak kirimi layang kitir tak sabar diangin sumilir para kasa sliramu tanah sana pingin Kapan arep nganggo suwuk kowe iki reng sabar to ana wayahe dhewe kowe iki kok ora. Oh kesusu ora. Kowe pindak mburi kelir lho. Ha iya. Kowe iki iso matek aji anu kok ya sepi angin kok ya gong iso teleportasi saka kono mau cling ning mburi kelir. Digdaya ora digdaya. Piye? Piye? Wardaya. Heeh. Nggih ama bakdo nggih. Heeh nggih. Subhanallah. Iya. Iki diurutke kaya nek mau lembukan ora urut le ngadeg sindene iki diurutke le ngadeg ya, Gong. Oke. Ya. Urute Mbak Okta berarti Mbak siapa, Truk? Niken. Mbak Niken. Ayo ngadeg Mbak. Tunjung bang terate katuran jumeneng dhateng panjenenganipun Kang Niken. Irim-irim gembeng bepeng gembeng bepeng tratepeng sari mulut
Selamat pagi Bude. Wah. Mamake Pandu, Gong. Heeh, Pandu Pramuka. Iya. Iki mbahne Pandhawa lho. Ah iya. Iya. Mamake Prabu Pandu anggap wae. Nek tembang Mbak Yu. Napa lagune? Di iki mau bar pelok. Ya wis pokoke bengi iki slendro belok, slendro belok, slendro belok. Heeh, ya. Iya. Kae jane adine Mas Pinto lho, Ren. Anu apa ya? Mas Pinto ya ndek jaket kaya ngono kuwi kok persis. Slendro, Mbak. Slendro lagune napa? Oh, anu. Terserah sampean. Aku kuwi judeg ya aku milih lagu ki mikir ngeleng-eleng. Lagu ki akeh banget kok. Ganti sampean ngarani. Gubuk Asmara wis metu rong dina iki. Dereng. Oh, Gubuk Asmara kuwi, Mbak. Oh iya. Manut nggih. Sriuning utawa gelo. Dadi Sriuning garis miring gelo. Gelo wis dadi Sriuninge ora apa-apa. Nggih. Arek yen ngene to, Di. Heeh, Ndra. Iya. Gubuk Asmara dibawani, Mbak. Oh, nggih. Dipidhangetke esuk-esukan ngene iki. Wah, penak. Karo ngelilir. Ya. Nggih, Pak Cange. Nggih. Pak Cange ndasmu. Ah, kowe iki kok. Terus Cange kok lemune kaya ngene. Ha iya. Mas Pinto diberkahi Kang Rayi. Iki cuma kamu ya? Oke, cuma kamu Mas. Nggih, yo. Cuma kamu. Bawane. Yo, tak bawa sik. Nyingkar nyingku Ki engko nek pembalunge ndaraturku ya. Heeh. Suwuke nenen ngono. Oke. Oh, iki gertekne arep ketokke suwuk kuwi ngono ta? Aku ki wis ngimpi lho, ngimpi dirubung sendok. Ngimpi kok dirubung sendok. Aku ngimpi kok Sasmita Nyasmitane kudu ngetokke suwuk kuwi, Reng. Oh iya. Iki pamundutan Sri Semara Bumi etanku kono, etan dusunku kono. Endi anak Sri Semara Bumi kok njaluk suwuk kaya ngono. Subhanallah. Wiwi. Wiwi tane nyingkar nyingku Nek Mbak Nikan ki saya esuk Mas saya cetha suarane terus. Ha iya. Nek sing kiwane Mbak Nikan ki mau saya esuk ki saya wiwitane. Iya. Oh, adem kok yo. Nyingkar. Iya. Lingsar yen kemutan. Iki dong iki wiyagane iki menghibur para lenggah malah Malah dihibur karo sing lenggah. senenge ram malahan. Wah, jan wis nyenengke tenan warga kene iki, Bro. Ah iya. Ah karang wiyagamu ki ora ana sing bahagia kok uripe. Niki iki wis arep rampung wayangan iki malah do sedih lho. Kandhane. Wah, mulih ketemu Ayo. bojo. Wah. Terutama sing nyaron kae, Mas. Pikirane nang utek sing dipikir kepiye lek arep ndelikke dhuwit. Nah iya to, angger job Wingi- luar kota wis. Wingi pitike ilang ki tak kira nek arep turut berduka cita apa melu sungguh apa ono. Tekan omahe mulane arep lelungane pitike iki disimpen sing pripen. Wong lanang ora perti nyimpen bebarengan. Man gawe yoga-yoga yane wis do mulai memumikan diri.
lelampahan. Tekan kono, Mang. Lelampahan kang Sengkai. Hei. Tresno tulus nadyan nengku bekas Sing ngendang wis kembali ke posisinya. Sapa? Pak Mloyo. Ayo. Yen liwat aku kali. Wes. Bubur kae. Gluduk. Mangga Mbak Nikan di mumpung Pak Mloyo nyekel kendang. Subhanallah Pak Jalang. Pak Cange. Oh iya Pak Cange. Di anu sih kek nek umpama anu ya kek hup ngono kek disigek si adan. Engke gelo lho nek ora rampung. Santean wing nembang kok gelo ta kowe kok gampang cugetan. Yen mangga Mbak. Yen lewat aku kelingan kubur kae biyen tak goleren. Trik ngidul kubuk kae ngiper wati wiwit saiki kubuk kae kebak cerita nganggo anu kosek. Oh, ladran, Gong. Oh, ya. Catetan sajroning ati katan nutur saya merati. Dangdut. Oke. Aku dangdut
ayo enak nah. Sinandelani he ha ha kelelep slow ya aku gumun Pro Semar ya Rang. Jan hiburan go dalang tenane. Wiyaga ki hiburane dalang ki ming wiyaga. Iya. Wis. Ngomple. Iya. Pun nggih.